saiki akeh wong pit-pitan arep belajar tapi bingung sapa sing belajari, tapi trauma dhisik wis tau ditubruk pit nyemplung kalen nanti babak bundas jatuh. Belajar ojo lah, ojo dong, ojo marah rusak engko. kok Kak Aku arep janjian yo karo kancaku. dalut ta kok Ojo taburan ngalor gak usah sana saya ya. Salam ya. Yo alah kon belajar yo moh. Iya, tapi kancaku sijine, kon belajar kancaku sijine wis. Udah. rambut bos. Ini sih. Tapi nek ngarep sih lah. Sih. Kerjanya penak. Aman sih. Lah kae wong ketok-ketok kae. Kecil. Apa? Ayo meduna jane. Loh, lah ondone ndi ki? Ora roh tukarane ora begini. Oh, aku munggah mamane ondone kok. Ora baik daftar dia. Ya wis nek tak medun manual. Ayo jangan blok ini lo. Ya aku dianjlok lho iki. Tak tambani ini. Nanan ki. Yo, tambani ini. Iku loro yo. Yo, tambani ini, Nang. Ulap berapa lu? Mana ya? Yo. Ulap. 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 Gacor. Ora ora. Aide ra apa-apa. Nang apa to? Takon belajar aku dulu. Raisa aku lho, aku nek mate tanda kremu. Pakmu nyapo? Ora apa-apa nih. Aku wis sawah. Mau kene ngondone. Bocah sapa teko ngondone. Sudah ngalih. Raisa aku pakmu. Aku wis sawah blok.
so. Tak ngomong Pak Udes yo. Pamun. Kabeh gak gelem belajar aku numpak wit. Sesuai tak mau Pak. Tapi wong kayak dinas di luar kota, bengi lagi mulai. Tinggal turus ya. Jam mulu kayak belajar pit Pak ini sawah ini aduh sih Pak Apa? ajari aku numpak pit Rumah karung teteh numpak pit. jauh Pak Enggak usah. jauh Dango-dango. jauh Pak ajari numpak pit Ya wis tak celukne koncoku untuk belajari. Ini biar anjir. Ini biar anjir. Ya dikit Pak motor. Delok. Bocah barang. Masuk. Ora apa? gak apa-apa Ya saya. Aku loro. Nek kono. Parane, wis kecil. Wis ono. Awan-awan rusoi pahe, tak golekane bekecil, takon marai kae numpak sepeda. Wong eneng ora kena omah iki. Bro. Ngomong apa mau cah iki? Gak mudeng aku. Jajali ndang metu wong ndang omongan. Ndi ki suwene rambung iki? Ndang metu-metu. Yo. Ten iki lho. Malah celingak-celing. cek ngeramal Ramal. Piye. Mau ngomong apa? Ngene-ngene iki. Biasane wong gawe cah nom saiki kan mesti ngene. Bosone wong edan yo. Piye to piye? Iki arep ngene iki. Anakku arep belajar. Lah piye? Sakmu ngono gedhe ngene wong son Pak. Ya cut. Siye goreng kali ya wis. Sakne di nyawa e. Ora di nyawa ngono, tak jegurne. Saiki berarti. Yo, saiki keneng koyo keneng. Mau iku sing moro kowe arep ninding kok. Ora ini. Yo kok tak nih pit internasional. Tinggi yang ngono. Tonggo kuwi kemalingan. Apa iso? Jumbo. Tapi konangan. Lah maling iki kabur. Tapi ora iso obah. Iso. Yo iso. Yo tak guceki. Ya ora mau alik misalnya. Yo aja di nyawa, nek di nyawa ngono. Ya Tak ora uncalne. apa-apa. Tapi wis sama. Yo nek tak siapne sih yo pitik. Yo wis, ora ono kuplek. Aku tak balik sawah sik. Kuplek. Yo apa nih sawah? repot ra ora ning ndi ayo tenan aku golek Pak Jil yo Paranono, kecil yang kulon.
Ya Pak. Tahu mau marepon Pak Pit. Ya. Hati-hati. Siap. Langkah kalengnya. Panas barang ini kok kan. Paket belajar ya, tombaknya itu jadi ya wes mau tiba-tiba kak Bo. Tapi yang mana emang iki biyen tahu juara internasional pada zamannya Sombong amat. Asik. Enak. Cok, rapot Ini. Juara internasional ini. Masa? Yo, TV deh. yo. Elek men. Elek-elek juara internasional pada zamannya. Ya wis belajar. Yo. Wes iki soalnya gak opo. Oh, antok ya, Ram. Tinggal urusnya. Gak opo ben belajar dhewe. Cil. Belajari malah tuh. Ini mau anakku. Ini mau noi mau. Meneng nu. Lha udah ini lo. Wah. Wah, kok terus piye? Biyen wis tau nyemplung kalen. Turun. Kenapa? Kalau ikut belajar malah. Lagi rapat kan ini oi.